jaga lan ati-ati mukir tresno sejati tumekan pati matur nuwun Gusti pun ngijabahi kekarepanku mulyake sang Dewi ora mung sawates ana ing ngimpi yayi lampu tresno kabukti matur nuwun Gusti pun dijabahi. Katur dumateng kadang kula nglampahan wonten sangajengipun wisma mbok bilih sampun wonten teng ngara praptanipun keluarga mijil saking Jonggol. Mugi wonten keparengipun paring dawuh dumateng kula dumateng kadang kula ingkang mapak rawuhipun temanten. Mbok bilih temanten sampun rawuh mugi kepareng paring dawuh dumateng kula. Matur nuwun nyata pratitis dawuhipun kadang kula ingkang sampun kapiji minangka duta mapak rawuhipun penganten tumuli kalajengaken monggo kadang kula ingkang kapijang ngembani wah mondong iskaradi kembar mayang kula nyuwun sabiyantunipun kadang kula kaneman cacah catur liris kawan kakung kalih putri kalih kawareng daya tumuju ing pantileremipun Sekaradi Mancawarni minangka pratandha gelaring tata cara pahargyan wisudan tali dharma. Wisudanipun sang temanten ingkang mangke badhe kalampahan badhe kawitan. Kadang kula sinoman kula nyuwun sabiyantunipun putri kalih kakung kalih pamondhong ing Sekaradi Mancawarni pratandha miwiti gelaring tata cara pahargyan wisudan tali dharma. Ingkang kakung sampun monggo ingkang putri nyuwun sabiyantunipun utaminipun ingkang taksih legan. Nggih. Katang-katang pangrawit Purwolaras monggo siyaga. Kumandangipun lancaran kebu giru tumuli sumambung kodhok ngorek laras pelok patet barang suawi kaki baraken boyong penganten mijil saking rata titihan tumuju ing sasana singangsana kasumanggaken Purwolaras ingkang maraga nuwun rahayu ingkang sinedya bagya yuwana ingkang sinedya sinambi lenggahan para tamu ingkang kepareng rawuh monggo tetwingging mesu budi meminta sih ing Hyang Agung mugi kanugrahan tumurun wonten madyaning sasana pacara catuhu wujuding wahyu jodho pinesti dumateng panjenenganipun sang temanten. Satemah lumampahing padha Mas Khairul Saifuddin Baru Utomo Mbak Nadira datan wonten Murbida praptanipun sang binagus sampun denantu-antu dening Sudarmo kakalih nenggih Bapak Jamus sekalian ibu ingkang mangke badhe paring idi mewah panjurung donga daya hamisuda sang temanten kakalih
Murih Sembodo Rahayu Lestari Salamilami. Monggo prayogi enggal kadekno temanten manjing wonten ing sasana upacara. Katur dumateng para mung tamu miwah keluarga cenaket ingkang nderek memetri budaya miwah kapiji Meranata lenggahing para tamu monggo siaga nampi keluarga agung mijil saking Jonggol Jambon. Syukur-syukur kunjuk dumateng Gusti Kang Agung pengantin sampun jumangkah marabagi sasana upacara tumuli siaga badhe netepi adat widi-widana wisudan tali dharma ya wisudan Pancawari dauping Sang Nata. Kakandhi keluarga agung mijil saking Jonggol Jambon. Tanapi para pangantin miwah penderek sagelar sepapan humiring praptaning kang hanyar katon ingkang katemben prapta wonten margi agung tumuli lon-lonan jumangkah lumebet ing sasana upacara miyak wiwara agung sana busana upacara. Katon Mrabawa kebak kaendahan ingkang katemben lumaksana bebasan Narendra Muda ingkang katemben kawisuda ingkang hangandi garwa Prameswari jumangkah tumuju ing Taman Sari keket supeket kekanan asta datan ginggang sarikma pinara sasra wimbuh guyub rukun runtung-runtung rentengan runtut atut wimbuh patut lamun to kadulu ingkang kakung katingal bergas gagah pideksa sembada ing driya tan mingkuh salwiring kewuh ingkang putri katingal sulistya ing warni bebasan widodari ing kaendran ingkang tedhak wonten ing sasana upacara. Tumapaing padha wong agung kakalih sampun hanjok wonten sangajenging palenggan adi sapecak mangu sajangkah tumoleh mongko werdi kalamunta sang temanten enget Purwaduksina denira kalairaken kababaraken wonten ing Madyapada minangka manungsa jalma limrah titaing Gusti ingkang
Maha Mirah ingkang tansah enget marang Purwa Duksina dumadining manungsa ning jagat raya. Tumuli suing kebukiru kalajengaken lancaran kodhok ngorek larasipun taksih pilok matet bareng. Matur nuwun Ibu Juru Paes Galeri Cantik pratitis anggen panjenengan maes wadananing temanten katingal endah Prabu Prabowo lamun to kadulu bebasan ilang sipating janma sawantah hapindo hapsara hapsari ya dewa dewi hing kaindran kang hange jawantah tedhak wonten madyapada awit nampi kanugrahan saking Gusti ingkang murbeng dumadi Hyang Manon ingkang sinebut Wahyu Jodo. Wahyu Jodo lire lambanging katresnan sekalian garwa sang temanten kakung ingkang pralambangipun wonten Sekaradi Mancawarni winangun endah jinangkep rerenyepan gegodhongan mewah uba rampin serat sarana sesaji sadaya mengkuwur disinandhi miwah panyunan dumateng Gusti murih kang sinedya dadya ingkang kaesti dadi ingkang ginayuh jumbuh ingkang katuju saged raju wonten wujuding renyepan sakjroning Sekaradi Mancawarni nadyan wujud ron-ronan mewah rangken kembang mewah uba rampen nanging sejatine wujud wonten sasmita sinandhi sakjroning sesaji debok ingkang pinilih pisanging raja mengku para lambang sang temanten bisuwa sinungka prabawan prabawane sang Narendra ingkang minangka bawat pangalung haluming nagara roning andhong wreksa waringin kembang Gandharasa jangkep tumuli kalajengaken tata cara Ranupada penganten kakung jumeneng wonten saluhuring pasangan ingkang pinilih muhung pasangan Kebon Danu lamun to kawis ing lisan werdi sinandhi pasangan mongko pralambang penganten sampun kaiket ing janji tuhu menika dadi jodolan pasanganipun tinakdir wonten Lauhil Mahfud kapurba dening Gusti Hyang Agung wiwit rika lenggan menika mangke ngantos puputing yuswa datan nalisir saking janji sapoto janji mukti gesang sesarengan sabaya pati sabela mukti winasuh padaning sang temanten paripurnanipun midak antiga padaning temaneng kakung hanabak antiga pecah babar sanalika wujud antiga utawi tigan saking tembung tiga lire tigang perkawis sakjroning urip manungsa ingkang tansah den persudi lair urip lan pati wiwitan tengahan lan pungkasanipun sang temanten babaring antiga ingkang pecah babar wiji kang sejati ingkang warna rekta gegambaran wiji ingkang kinandhut dening ingkang ibu wonten ingkang seta wiji kinandhut dening wiji ingkang tumanduk saking Rama Yakama Kamandanu kalamun wis manunggal dadya sawiji tembenipun
babar titah ingkang indah, ingkang bagus, ingkang sulistya, ingkang ayu. Kalajengaken tata cara Prada Sikna ya temanten putri Hangideri, guru nadi sejati garwa kakung. Prada Sikna lampahipun temanten, jumangkahipun temanten putri manengen ngideri ingkang kakung, lambanging penganten putri tansah nengenaken garwa kakung, lire ingkang pantes den sungkemi mewah den bekteni wiwit rikalenggan menika mangke ngantos mangke puputing yuswa. Ngaturaken wilujeng rawuh mewah panggawi pambagi wilujeng sadaya para tamu keluarga agung wija saking Kademangan Jonggol Jambon Ponorogo, ingkang dipun pandegani Bapak Demang Jonggol wilujeng rawuh manunggal kalian keluarga Purworejo. Tumuli kaparingan wujuding unjukan tirta parem, tentrem jiwa raga, marem sakjroning nala, hayu hayem rahayu salaminyo, winimbuh tentrem jiwanira sang temanten sakjroning urip manggiya yuwana kinalih saking rubeda. Tumuli ingkang rama lan ibu maringi wujud unjukan ingkang winadahan gelas kaca rumasuk ing jiwangga sang temanten bisa gesang kanthi kebak kabagas warasan kukuh bakuh santosa mboten gampil kasembya ing ngaradan. Kalajengaken tata cara sinduran Ibu Juru Paes Galeri Cantik mranata lumadhining tata cara sinduran. Semanten temanten kekalih sing ngebaning sindur ingkang warna gula klapa tinuntun tumuju ing papan ingkang winastan kursi rinengga ya dampar denta kasengkaken ngaluhur bebasan sampun siyaga nggantos kaprabon ingkang rama. Monggo lon-lonan jumangkah kanthi kebak ing pangati-ati duga prayitna datanalisir saking angger-angger paugeran rama lan ibu penganten ingkang tansah nedahaken dhumateng margining kautamen ingkang paring pitutur luhur mewah ingkang nyengkakaken sang temanten tumuju ing panti wisuda. Kalajengaken tanem jero Bapak Jamus nglenggahaken ingkang putra kakalih wonten luhuring kursi rengga. Kawisuda minangka narendra nadyan namung sajuga ratu nadyan namung sadalu. Salajengipun monggo Bapak Jamus mandhap saking sasana palenggahan tumuju monggo katuran minggah wonten ing sasana upacara ingkang winantoy pakurmatan
pepundhen kula mijil saking Jonggol nuninggih Bapak Jemari Ibu Suprihatin. Suwuk sirep gongso setunggal ramban Pak Misni kalajengaken suwuk gongso tumuli badhe kalajengaken sungkeman. Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pelok pisah lan jeneng hengwang yo ku lineng harti becik sira haneng praja suwiteng Srinarpati mijil wigaring tias laras pelok patet nenem nyarengi kirap pengantin nyarengi sungkeman pengantin nyun pangapunten monggo budui buka celuk duh biyung ban monggo tata-tata ibu juru pangadi busana punang duwung kalolos saking gigir waliket tumuli wong agung kakalih lon-lonan kanthi laku dodok bebasan soto minggah Rama repeh-repeh
kebak ing pangati-ati miwah duga prayitna sowan mring ngarsanipun ingkang Rama lan Ibu tumuli sumungkem mring padanipun ingkang Rama miwah Ibu ing Purworejo. Dinampi kanthi bingahing manah rinangkul kinempit kempit kebak rasa tresna lan asih sang nata tedhak siniwaka gilir gumanti ingkang putra kakung sumembah sumungkem ring padaning ingkang Rama ingkang putri sumungkem ring padaning ingkang Ibu dan ibu-ibu pamidhangane wini-wirikmane kebak rasa tresna kaparingan pamuji donga miwah tutur sembur nadyan namung saklimah pangandikanipun ingkang Rama sumusup ing sanubari sumimpen jroning kalbu bebasan jimat paripih ingkang dadya pusakaning gesang sang temanten paripurna sungkeming temanten dumateng ingkang Rama Ibu ing Purworejo tumuli kalajengaken tumapaing padha hanuju mring Rama Ibu mijil saking jonggol padha papane seje kandhane nampi dawuh miwah pitedah saking Bapa Jemari sekalian Ibu Suprihatin ya ingkang Rama penganten mijil saking jonggol jambon nadyan kumembeng ponang waspa daleweran nersi busana nanging duh kitaning manah namung sinamun ing samudana apa to darunane nalika kumembeng ponang waspa wong agung Sang Sudarma kakalih krana inget lelampahan ingkang sampun kawuri udakara kalih dasa taun ingkang kapengker nalika maksih timur ginul wentah den liliting kinudang-kudang ingkang tembinipun bisa sang putra dadya jalma kang utama kakung ingkang linangkung wondene ingkang putri dadya putri ingkang sulistya ing warni bekti marang Sudarma piguna tumrap keluarga nusa bangsa dalasan agami wonten piranganipun tata cara adat monggo ginelak sang temanten sungkem dumateng garwa kakung secara simbolis dilaksanakan sungkeman pengantin putri kepada yang tercinta suami mongko kakung lambangipun nahkoda sakjroning baeta lamun to kakandha ing ukara indah minangka damaring laku ingkang suka hangayani hangayemi nenggih muhung garwa kakung kinasih mila sungkemipun namung dumateng priya sawiji
ingkang rikal menika sampun jajar kalian ingkang putri. Monggo Ibu tumuli kalajengaken mbok bilih wonten pirangan adat. Monggo. Tut wingking galeri cantik monggo inggal kapurba jengkaring temanten ingkang kakung jumeneng ingkang putri kasuwun lenggah wonten tata cara kacar kucur pasrah gunakaya wujuding ngubah rampe ingkang pinilih sarwi kawak palawija ingkang kawak arta receh mas picis raja brana empon-empon sadaya jangkep werdinipun ingkang garwa kakung netepi sunah nabi dawuh ingkang sampun katampi arijalu qawwamuna 'alan nisa makaten dawuh suci wonten ing pustaka Al-Qur'an jejering kakung ingkang parikedah tanggal jawab ingkang tangguh tanggon tatak tanggal jawab prapteng ngendon tan mingkuh sawiring kewuh rinten dalu hangupaya boga astra sandang kalawan tedha ingkang tembenipun kaparingaken dumateng ingkang garwa kinasih pungkasan kalajengaken kubaran pisarat sesaji sarana ingkang binuntel wonten klasa kalpa katuraken dumateng ingkang Rama Ibu ingkang sembada badhe anjagi kawidakdaning Gunakaya katuran lenggah malih sang temanten pungkasan kembul bojo Pandrawina matur nuwun Purwa laras Bapak Gunawan sakonco mijil saking Purworejo Balung ngepos dhisik Bu ambekan sinambi dahar sak wontenipun monggo nggih kula dherekaken Ibu juru pangadi busana njangkepi rantemen adat Widiwidana krana wekdal sampun nedahaken tabuh kalih langkung kalih dasa menit tata cara mangkinipun parikedah cekap tabuh 5:30 pramila enggal kawitan murih gelaring budaya Jawi ringgit wacucal mangke ingkang badhe kagelar dening Ki Sumanto Eskar saged enggal kasembadan nuwun katur dumateng para kadang Sunoman sumangga saderengipun tata cara kawitan samapta ing gati mbok bilih mangkenipun badhe makarya saestu dawuh timbalan kang kula tampi saking keluarga saderengipun tabuh sekawan sampun paripurna mila sumangga acara enggal kawitan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'dah nuwun kula nuwun sungkem kula katur dumateng panjenenganipun Bapak Jumari sekalian Ibu Bapak Demang Jonggol sekalian dalasan keluarga gotrah pangantining pengantin kakalih tebih saking laladan Jambon ingkang sampun kepareng hangestrini bahargian sungkem katur dumateng Bapak Jamus kalian Ibu mewah sesepuh pinesepuh keluarga agung Jonggol Jambon Purworejo Balung sedaya ingkang katuran rawuh kula ngaturaken pisungsun jawat asto tangkep asto kekadangan rumaket dadya sarana rumaketing silaturahmi tangsuling sarawungan rahayu ingkang tansah pinanggih sumangga sepisan kula dherekaken manungku puja puji dumateng Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala karana gunging nikmat ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan lan kula titipan kalenggan menika saged kempal manunggal kanthi manggih yuwana
Salatullah wasalamuhu tansah kapandhoaken dumateng mustikaning bawana ingkang nuntun kula panjenengan dumateng margi utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sadaya sahabat keluarga. Sagung para tamu kepareng nombabar werdining karsa Bapak Jamus kaliyan Ibu wonten ri kalenggan menika. Wujuding wisudan tali dharma Mas Bagus Khairul Saifuddin Baru Utomo, putra kakung Bapak Jamus Ibu Yaidun ingkang sampun ngayunaken wanudyayu mijil saking Kademangan Jonggol Jambon, Kusuma Endang Nadira Atmaja Putri Bapak Jemari Ibu Suprihatin. Lekasing sedya pargian sumangga kawitan kanthi pamaosing basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti paring kasembadan rahayu purwa madya ngantos wusana wiwitan tengahan pungkasan. Allahumma amin. Kalajengaken kumandanging kalamullah ayat suci Al-Qur'an katur dumateng ingkang sampun piniji sumangga kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن
Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha litaskunu ilayya wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Satu leres menggah dawuh Gusti ingkang Maha Agung wonten ing pustaka suci Al-Qur'an. Sadaya piwucal katampi kanthi permati dening sang temanten. Murih dadi dedamar lampahing baita panganten kalih tumuju gisih gayuhan. Manggiya bagya mulya sakinah mawaddah rahmah wa barokah. Kalajengaken umbul donga katur dumateng Bapak Julung ingkang sampun piniji sasana swasana kula aturaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ngangkuli sekabatina sayyidina Rasulillah jemangin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatatum jina biya min jamil ahwali wal abad wa taqdilana biya min jamil hajat wa tutahhiruna biya min jami'i sayiat wa tarfa'una indaka ala darajat wa tubalighuna biya aqsal ghayat min jamil khairat fil kayati wa batal mamat. Allahumma janganlah teman-teman sekalian walatun solikun yatu ngelabirul waliden. Allahumma janganlah teman-teman sekalian bi barokati sakinah mawadah warahmah. Allahumma janganlah pengantin sekalian kama nabiatan wasidikawa
wa ali bainahuma kama Nabi Yusuf wa Siti Zulaika wa ali bainahuma kama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun, mugi-mugi Gusti Allah paring ijabah sadaya panuwunan keluarga Purworejo iki keluarga Jonggol Jamben. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Demang Jonggol, monggo Pak Bri sekalian, Mas Sugeng sekalian, Pak Bambang sekalian, keluarga Mbah Yaitun lan sedaya keluarga ingkang caket temanten katuran tedak foto. Kapuraken Mbah Demang Jonggol, kalajengaken Mas Sugeng sekalian, Pak Bambang sekalian, Mbah Yaitun sakeluarga, ugi para kadang penderek temanten mliginipun ingkang keluarga caket temanten kasuwun foto. Matur nuwun. Mangke pariparunanipun keluarga Jonggol ugi kasuwun jumenengipun panjenenganipun Mbah Lurah Purworejo, Mbah Demang Sepuh Purworejo, Pak Soirin, Pak Damiran, Pak Sugi, Pak Jaimun, Mbah Yaimah, Kang Darto, Mbak Nasti, ugi Mas Naryo kasuwun sedaya tedak foto. Kalajengaken ugi Pak Tejo, Mbak Tin, Pak Didik, Pak Didik, Mbak Tin sedaya keluarga kasuwun foto. Matur nuwun ingkang sampun kula bataken asmanipun mangke kasuwun idi miwah panjurung donga minangkani pamundhut sang pinarga penganten. Kanca-kanca sinuman kula namung borong kersa panjenengan anggenipun ngrigenaken ngaturaken pasugatan dumateng sadaya para tamu prayogi kajumbuhaken kalian swasana ginelak lampahipun para kanca muda temaruna ingkang badhe maraga. Mbok bilih wonten request lagon tembang saking keluarga Jonggol Jamben, monggo. Sagelar sepapan seni karawitan Purwolaras siyaga badhe minangkani pamundhut panjenengan. Pun napa mawon saged menika. Mat-matan, gending gedhe, gending tengahan, gending cilik, campur sari, dangdut, gajah-gajahan saged. Mbah Pono menawi badhe paring dawuh badhe nyekar napa dos pundi monggo mboten. Nggih, nek kagunganipun Mbah Lurah Sepuh. Kula menika kemutan Mbah Lurah menika wonten Ngraket. Mbokne tak takoni. Tahun pinten Mbah Lurah menika? Wonten ringgitan Ngraket. Mas Sompe nggih. Sujono nggih. Monggo Bu, menika wonten widuwati cacah kalih kula tepungaken setunggal mboko setunggal nggih. Ingkang sisih kidul ingkang kuru menika asmanipun Mbak Dwi Lestari saking Amerika. Aduh men ya Mbak. Saking mriko Krebet Jambon, leres Pak Grugir Sampung. Oh nggih. Ingkang setunggalipun Ibu Tuwase. Saking pundi Bu? Mbok menawa pindah. Injih. Sak dulu wringin anom. Nggih. Sak menika wonten Kori Sawu. Lah rak tenan to. Sajake ganti. Mboten. Oh daleme lho, daleme. Nggih. Monggo dipun aturaken langgam rumiyin nggih, langgamipun menapa monggo.
aja lali pawelingku Matur nuwun Purwolaras. Sagung para tamu kalajengaken tumurunipun pangandikan saking keluarga agung Bapak Jemari Jonggol Jambon. Katur dumateng Mbah Demang Jonggol, mbok pilih badhe medhar pangandikan sasana swasana panyara swara kula aturaken. Nuwun sumangga. Matur suwun kanthi wekdalipun saderengipun kula matur kula nyuwun tambahi dipangestu dumateng kadang kula sepuh inggih punika panjenenganipun Mbah Demang Sepuh Purworejo ugi panjenenganipun kadang kula anem Ki Demang Purworejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abdur rasulullah. Rabbi shrahli sadri wal yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du.
Utaminipun dumateng para alim, para ulama, panjenenganipun Bapak Yai, Bapak Haji, Ibu Nyai, ugi Ibu Hajah, ingkang tansah kalota ati ugi ingkang hormati, utaminipun dumateng para pinisepuh, sesepuh, ingkang pono ing pamawas, mewah lebda ing pitutur, ingkang satuhu sinudarsana, ugi utaminipun dumateng para parangpara, pangemban pangbating praja, satriyaning negari kang minangka pandam-pandaming kalodasih, inggih punika panjenenganipun Ki Demang Purworejo ingkang satuhu kinurmatan, ugi utaminipun dumateng panjenenganipun ingkang kagungan dalem, panjenenganipun Bapak Jamus, ugi para pinisepuh wonten ing Purworejo mriki, ugi sedaya para tamu undangan, kakung saha ibu ingkang satuhu kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kula dalasan panjenengan tansah ngujaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang menapa panjenenganipun ingkang tansah paring kasugengan, kesehatan ugi kebagaswarasan dumateng kita sami. Katitik wonten ing kalenggan punika kita sami dipun paring kesempatan wekdal saged rawuhang ngrawuhi menapa ingkang dados panyunipun Bapak Jamus kalan Ibu kanthi kawontenan lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Rahmat salam mugi tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang menapa panjenenganipun ingkang tansah kulon panjenengan menggah antu-antu sapaat ugi pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah. Bapak Ibu ingkang satuhu kinurmatan, wonten ing mriki kula ngadeg ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan boten ateges ngirangi tata terap sila, hananging minangkani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Jemari sekalian Ibu, ugi penderek pinanganten sarimbit saking Desa Jonggol. Awit wonten menika wekdal kanthi ngraosaken raos bombong, ugi bingah wonten ing manah panjenenganipun Bapak Jemari wonten ing wekdal punika sampun saged hanyuwanaken pinanganten sarimbit wonten dalem Purworejo mriki, pramila panjenenganipun boten kawi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan. Ing mriki kula ingkang minangkani sesulih saking panjenenganipun Bapak Jemari badhe kula aturaken dumateng panjenengan sami. Bapak bilih ingkang kaping sepindhah panjenenganipun Bapak Jemari sekalian Ibu ngaturaken salam takdim. Bektos kunjuk katur dumateng panjenenganipun Bapak Jamus sekalian Ibu, ugi pinisepuh wonten ing Purworejo mriki kanthi lapat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wondene duginipun panjenenganipun Bapak Jemari kadherekaken kathah keluarga sampun katampi kanthi rena-renane penggalih katitik saking gupuh aruh lungguh mewah suguh ingkang sedaya kula sampun dados marmipun penggalih panjenenganipun Bapak Jemari ugi sedaya keluarga. Kanthi mekaten kanthi amal sae panjenenganipun Bapak Jamus kan Ibu panjenenganipun Bapak Jemari boten saged paring piwales punapa-punapa hanamu saged derek donga mugi sedaya amal sae panjenenganipun Bapak Jamus pikantuk piwales ingkang sakmuratipun. Lan ingkang salajengipun ngaturaken gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mbok bilih anggenipun sowan silaturahmi panjenenganipun Bapak Jemari kadherekaken keluarga ingkang kathah gadhahi kalepatan saking samudanipun. Lan ingkang salajengipun anggenipun sowan panjenenganipun Bapak Jemari wonten ing wekdal punika hanamung netepi menapa ingkang dados panyuwun saking panjenenganipun Bapak Jamus kalan Ibu. Mbok bilih wonten ing ri kalenggan punika mugia pinanganten sarimbit kasowanaken wonten ing dalem mriki saperlu netepi wontenipun adat Jawi inggih punika unduhipun pinanganten. Alhamdulillah kanthi donga pangestu para pinisepuh wonten ing Purworejo mriki pinanganten sarimbit sampun saged kawula sowanaken kanthi kawonten lujeng. Kanthi mekaten ing mriki saksampunipun saged kula sowanaken pinanganten sarimbit kula pasrahaken khususipun dumateng
panjenenganipun Bapa Jamus lan umumipun dumateng para pinisepuh wonten ing Purworejo mriki. Masalah paring panggulawentah ugi paring ulang kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Jamus. Mugia ing pangangkah pinanganten sarimbit dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi wal barokah. Lan ingkang salajengipun ing mriki kula panjenenganipun Bapa Jemari sekalian Ibu titip amanah ingkang perlu kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Jamus. Amanah ingkang kaping sepindhah inggih punika kala wau badhe paring wujudipun tali asih ingkang saperlu dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Jamus. Ananging panjenenganipun Bapa Jemari kala titip meling dumateng kawula tali asih punika mangke ampun ngantos dipun pirsani bobot lan isinipun. Awit sedaya kula namung sageta ndadosaken lantaran rumaketipun antawis keluarga Bapak Jemari kalian Bapa Jamus lan umumipun masyarakat ingkang wonten ing Jonggol kalian wonten ing Purworejo. Mila kadingaten dumateng panjenenganipun sedherek ingkang saking Jonggol ingkang kapercados mbeta wujudipun tali asih kersa nyaket dumateng kawula ngaturaken dumateng panjenenganipun Bapa Jamus. Lan ingkang saosulipun dumateng Bapa Jamus utawi ingkang mewakili sageta nyaket dumateng kula ugi saperlu nampi wujudipun tali asih ingkang badhe katuraken. Monggo Mbah Lurah sepuh utawi Mas Lurah. Nggih. Alhamdulillah tali asih sampun katuraken. Mugi sedaya kula ndadosaken saenipun ugi rumaketipun antawisipun kekalihipun keluarga. Matur suwun Pak Pono nggih. Lan amanah ingkang angka kalih panjenenganipun Bapa Jemari sekalian Ibu kula titip pesen ingkang perlu dipun aturaken mbok bilih anggenipun terteran pinanganten sarimbit kadherekaken keluarga ingkang kathah kacekapo wonten ing menika wekdal. Ananging mbok bilih panjenenganipun pinanganten sarimbit ugi Bapak Jamus badhe silaturahmi dhateng Griya Jonggol nyumanggaaken wekdal mboten dipun tontokaken. Lan ingkang terakhir mbok bilih acara walimatul urus wonten ing siang sonten punika mangke sampun purna. Panjenenganipun Bapa Jemari ugi sedaya keluarga saking Jonggol kepareng nyuwun pamit. Lan nyuwun ide pangestu mugi-mugi wangsulipun keluarga saking Jonggol awit saking dalem mriki ngantos griyanipun sowang-sowang tansah pinaringan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Mekaten lan semanten sedaya atur saking panjenenganipun Bapa Jemari kula ingkang wakili mbok bilih kathah lepat ugi wonten kekiranganipun mawantu-wantu nyuwun pamunten. Akhiripun billahi taufik wal hidayah wa ridho wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun Mbah Lurah Jonggol sagung para tamu saderengipun katampi dawuh pangandikan saking keluarga agung Bapa Jemari katur dumateng ingkang sampun kula sebat asmanipun nanging kok dereng foto sepisan malih dipun antu-antu sang temanten panjenengan kaaturan foto keluarga Purworejo monggo Mbah Lurah sepuh ingkang dereng foto, mbok bilih saking Jonggol ugi wonten ingkang dereng foto, monggo kaaturan tumuju ing sasana singangsana. Kanca-kanca saking paguyuban seni kerawitan Purwolaras, monggo Pak Gun dipun lajengaken anggenipun ngaturaken pasugatan. Mbok bilih wonten repenipun Mbak Dwi, kula nyuwun swantenipun bawa napa monggo. Boten, kula prei bawa kula. Dateng nopo kok prei niku. Biasanipun Mbah Lurah Jonggol menika nggih kersa bawa lho. Nggih to. Niki lho Mbah Lurah langganan Sekar Laras. Nggih kadang kula nggih domisili Jonggol. Nggih.
Niku YouTube-ipun viral wonten BCTV menika skala. Nggih, monggo Mbah Lurah nyuwun berkahipun. Podang kuning napa gubuk asmara? Podang kuning kang pundi menika? Niku sami-sami senior sedaya menika. Enggak. 50.000 Mbah Lurah. Podang kuning? Oh. Alasan iki. Nggih, langsung langgam mawon Bu. Cekap kanca-kanca mengke badhe ngaturaken pasugatan panampen upacara badhe kapungkasan. Esok awan nengok mawes
sirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mandeg atiku tan saya goblok tak seranani sun pikatku lote bendo. Saderengipun kalajengaken atur uninga sadaya para tamu mliginipun keluarga saking Jonggol pamundhut keluarga Purworejo mangke dalu sedaya kasuwun mirsani ringgit wacucal wonten dalem mriki ingkang badhe kagelar dening Rama Sumanto Eskar saking Ngendut Balong Ponorogo. Bintang tamu Mbah Gemplo kalian Mbak Lala. Matur nuwun. Katur dumateng ingkang sampun pinijih nampi pangandika saking keluarga Jonggol. Mbok bilih sampun siaga badhe medhar pangandikan sasana swasana kula aturaken. Nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana alaina binikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid al-ayat. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'ud. Sadaqallahul azim. Hadratil muhtaramin al-mukarram dumateng para al-alim al-ulama dumateng para bebunden, para bini sepuh, sesepuh, saha para bapak, sesepuh satriyaning negari, dumateng para pamong praja, bini sepuh, Pademangan, Desa Purworejo, ingkang sepuh, saha ingkang kawugan ugi ingkang tansah kula hormati, dumateng pangombyong pengarak pinanganten rombongan saking kadang pisan Bapak Jemari Hermanto sekalian, rombongan ugi ingkang tansah kula hormati, dumateng para bapak, para ibu, tamu undangan sedaya kemawon, pangapunten ingkang boten saged kula sebataken asmanipun setunggal moko setunggal ugi ingkang tansah kula hormati. Matur agunging panuwun dumateng panjenenganipun Raka Mas Pranoto Hadicara ingkang sampun maringi wekdal kang damel jangkepi hadicara wonten ing sonten punika. Boten kata lempen saderengipun kawula ngaturaken punapa ingkang dados wigatosipun kawula minangka silih salira saking panjenenganipun Bapak Jamus sekalian Ibu Yaitun sakwarga. Kawula nyumanggaken
monggo tansah muji dalam syukur dumateng asa dalam Allah Subhanahu wa taala krana wonten ing siang sonten punika kita saged bermuajahah utawi saged makempal angrawuhi punapa ingkang dados panuwunipun utawi hajatipun Bapak Jamus sak putrah warga kanthi keadaan wilujeng boten wonten aral satuhu punapa Allahumma amin. Sanjungan dalasan salam mugi katur kunjuk dumateng beliau baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam syafaatipun utawi pitulunganipun kinto sanget mawantu-wantu wonten ing wekdal punika ngantos ila yaumil kiamah. Allahumma sholli ala Muhammad wa barik wa sallim. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kawula matur mangke wonten tuna dungkap utawi tumpang suhipun atur kranten wekdal ingkang sampun kaparengaken dumateng kawula. Ingkang angka sepisan kawula minangka sesulih atur saking Sohibul Hajah inggih panjenenganipun Bapak Jamus sak kalian Ibu Yatun sak warga kawula ngaturaken matur agunging panuwun atas rawuh panjenengan sedaya dene punapa ingkang sampun ngikhlasaken sabyantu baik moral maupun material ingkang sedaya kala wau andadosaken saged kaleksanan wonten ing hajatipun Bapak Jamus sak putrah kawularga mawantu-wantu panuwunipun dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal kesaenan sedaya tansah pikantuk leliru saking Allah Subhanahu wa taala kanthi sak murwatipun. Ingkang salajengipun Bapak Jamus sak kawularga ngaturaken nyuwun agunging pangapunten mbok bilih anggenipun nawuh nampi rawuh panjenengan sedaya kala wau saking kekirangan punapa kemawon saking gupuh aruh suguh utawi sanes-sanesipun ingkang mbok bilih sedaya kala wau kirang ranane dumateng penggalih panjenengan sedaya kawula minangka angaturaken susulih aturipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Jemari Hermanto kawula aturi nyekecakaken ngantos titi paripurna adicara wonten ing siang sonten menika. Sakwatawis atur pangayu bagya kawula lajengaken nanggapi atur pangandikanipun saking kadang pisan anenggih Bapak Jemari Hermanto ingkang dipun sesuli dening panjenenganipun Bapak Lurah Jonggol. Nggih leres, Pak. Nggih. Matur agunging panuwun sanget ingkang angka sepisan kala wau angaturaken salam takdim utawi kuntun salam kawula jawab inggih menika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun matur agunging panuwun atas pahormatanipun saking segi punapa kemawon ingkang sedaya kala wau andadosaken rena suka dumateng panggalihipun kadang besan sedaya saking keluarga Jonggol utaminipun inggih menika Bapak Jemari sak gotrah rombongan. Ingkang salajengipun ngaturaken pangapunten. Nggih dawah sami-sami menggah kalepatanipun punika mboten lepat kadang pisan saking Jonggol ugi kawularga Purworejo angaturaken cadang duka dumawah sami-sami sehingga kita saged rena ing penggalih sedaya dados sanak kadang ingkang dadosaken sae saha mawujudaken dados pasederekan. Ingkang salajengipun inggih menika angaturaken utawi masrahaken
pinanganten sekalian kadherekaken pangombyong kanthi sak murwatipun saking keluarga Jonggol miturut utawi panuwunipun Bapak Jamus wonten ing rebupon kala kepengker. Alhamdulillah matur agunging panuwun sampun kaleksanan Allah Subhanahu wa taala nyembadani punapa ingkang dados panuwunipun. Kanthi kawula angaturaken bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Pinanganten sampun kapasrahaken wonten keluarga Purworejo khususipun keluarga Bapak Jamus sekalian Ibu Yaitun minangka dados keluarga ingkang hak utawi syah munggahipun agami lan pemerintah. Mugi-mugi ingkang sampun kapasrahaken kawula tampi ndadosaken kesaenan ngantos sak lamin-laminipun. Ingkang salajengipun masalah panggula wentah utawi tarbiyah utawi pendidikan nggih punika dumawah sami-sami mbok bilih wonten ing keluarga Bapak Jemari Hermanto nggih miturut adaptasi saking lingkungan nyumanggaaken amres saenipun ewontene wonten ing griya mriki wonten keluarga Bapak Jamus ugi-ugi saged njumbuhaken punapa ingkang dados kahanan murih sedaya kala wau dados kesaenanipun ingkang salajengipun tali asih kala wau. Matur agunging panuwun sanget atas sumbangsih utawi tali asih tandha katresnan pasederekan. Mugi-mugi kesaenan ingkang sampun lumeber utawi katampi wonten keluarga ing mriki tansah ndadosaken ngamal kesaenan dumateng panjenenganipun Bapak Jemari Hermanto. Tangeh lamun Bapak Jamus angat amaringi piwales anamung jurung pandongak. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maringi leliru utawi maringi piwales ingkang sak kelangkung sae ingkang sak sae-saenipun. Allahumma amin. Ingkang salajengipun kala wau angaturaken anggenipun terteran kanthi kadherekaken pangombyong sak sederek kathah dipun cekapi mekaten utawi wonten ing wekdal niki kemawon ewontene badhe sowan utawi silaturahim wonten ing dalem mriki napa dalem Jonggol punika kacekapaken pinanganten sekalian khususipun ewontene Bapak Jamus sak warga ngersakaken badhe tuwi utawi silaturahim nyumanggaaken utawi sak wangsulipun Bapak Jemari Hermanto. Punika pintu selalu terbuka. Ingkang salajengipun mbok bilih sampun paripurna dicara wonten ing wekdal punika badhe nyuwun tambahe panjenengan pamit. Nggih, kawula atas nama keluarga Bapak Jamus anamung ngaturaken matur agunging panuwun lan nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kulawas sepisan malih wonten kekirangan saking samudayanipun mawantu-wantu cadhong duka nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Saking pribadi kawula mbok bilih mekaten anggenipun tindak lampahipun badhe nyuwun idi pangestu nyuwun pamit mugi-mugi sakjengkaripun panjenengan sedaya saking griya mriki ngantos dumugi lumampah dalem suwang-suwang dumugi Jonggol utawi griyanipun piyambak-piyambak tansah manggih rahayu kawilujengan pikantuk pangayumanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mbok bilih mekaten pribadi kawula awal akhir wonten kirang langkungipun kula nyuwun papunten ingkang sak kathahipun sepisan malih wa akhirus salam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapungkasan kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Asanti Jaya Joy Jayanti rahayu kang tansah kinapti ngaturaken ujung kundur rahayu kang pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Beka Bakdu. Asmara kang suci amung pati kang kasih mangke muti tugasku siji jaga lan ngati-ati mukir